Cislok Sugeng rawuh para pamirsa sugeng pinarak ingkang sekeca sami mersani Ketoprak Sri Kencana teng dalme Pak Mariono Pak Niken ingkang kagungan kersa kancane dhewe Mas. Iya. Nguri-nguri budaya Jawa. Alhamdulillah warga masyarakat kene do seneng seni budaya Jawa. Jeruk keprok tilelo lelo mas dagelane bentrok duweke sapa ayo mas magrib magrib iya magrib dilae mati dilah mati sumetana mumpung urip dulur sregep ngaji salat limang wektu ayo dilakonana lah jenenge wong Islam mas beno sawe dhewe seniman kudu mengenal rayo mergo wajib kanggone wong Islam apa meneh rek bocah cilik-cilik ngono iku diajari ngaji ngenteni mik mas alon-alon waton plakon gremet-gremet magrib diterus no isa asik iwa api tinggi lawa sego enak mumpung ngurep dulur nanggapo ketoprak soyen mati insyaallah mlebu suwarga apik lah mergo apa sedako lintah hibur masyarakat kene ben iso guyu pas we iso mudeng wong nyenengno wong jare entuk pahala pahala mas rekasane dadi wong ora duwe wong ora duwe kancaku sekolah aku dikonangon cempe masak kancaku mangan lawuh iwak aku gur lawuh tempe kancaku goreng dok aku godok-dok kude weki jon kebangetan gini kok saking randuwe ini ya ya randuwe ini ya gak randuwe ngono kok malah ndoknya dewe gini lho durian orang tegesnya dadar ndokku dewe ini ndok pitek dewe gue lho kok raka terus ndoknya dewe lah terus piye ngawur ya bu gue emang ya kenalan iya nah, aku tak genten kenalan deng iya nami kulo sapa? Jolodong asli. Iya. Awakku lemu kakean gisi. Bojoku ngamuk nek aku wedi dicandak, dirangkul terus dimiki. Kuwi ben. Ngawur ae. Lah kek ngawur. Lah kek terus dimiki lah sak buah gedene terus miki iki mi apa? Ya mi susu.
susu kok seneng? Gak tega seneng. Susu kok nang motor ape kok seneng? Api e. Duh. Ape yo nang dodol. Susu ki 45 suhet 5 sempurna. Ora ape nang moto iku. Ape nang dodol. Lah kok? Lah tek nang moto ape terus ngemi pile-pile nek pas ngemi anake omongan yo tetep mile-mile ngono. Kuwi ngapur iku. Aku yo alhamdulillah blen. Sowan ning desa ning kene ndi kene sih? Desa kene ndi? Desa Medang. Desa Medang. Aku kok omah ki rak durung isak. Loh. Cah iki. Aku kira kepengin kesusu nek isak. Golek mujid sak Medang mubeng-mubeng gak enek. Cek goblok iku. Wong amba-amba wong kowe lagian liwat waya magrib itu pinggir dalan ya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pelakune waya isak ki mung tekan dalan ya nek masjid. Lah yo aku ki mengko kono kira mlaku-mlaku golek masjid ning Medang mubeng-mubeng gak enek. Lah kono ku rak masjid ya omonganmu. Madhep nang ndi? Eh? Madhep nang ndi? Yo dhisik mulo nak masjid nang ngadep ngetan ya omonganmu. Kuwi tengok-tengok apa mubeng? Tengok-tengok. Lah yo aku golek masjid mubeng-mubeng. Saiki pekok iki. Lah dek pekok. Pekoro aku pe salat keri ning anu bojoku tak seneni anakku pe tak pateni. Saiki lho kowe iki golek masjid tak golek apa? Nesu aku perkara lali isa iki perkara anakku nang omah. Lho lah perkarane apa? Aku andi anak, Glen. Lho. Maksud anake bojoku lho, Glen. Tak kowe andi anak wong meteng rung lairan kok kowe andi anak. Anake bojoku, Glen, anakku ki mung yo tak seneni. Mbok seneni perkara apa? Perkara nang masjid ta. Lho. Nang masjid ki apik nak bocah cilik ki. Umpamane wayahe ngaji dikongkon ngaji budal nang musala, wayahe salat sembahyang dikon nggone musala, nang nggone masjid. Tek malah mbok seneni iku. Lah tak kon ngomone budal ngaji kok malah enggak nganggo peci, nganggo sajadah nang masjid apa tak pateni. Bocah goblok iku. Kowe ki ngawur rek kok. Kowe ku wong muslim ta ora kok. Lah aku wong muslim lah, aku rumangsa isin lah. Lha apa dek isin? Kowe di anak nang masjid, budal masjid. Gua peci gua sajadah lah apa dengar bu paten itu? Gua gak ngerti ya? Lah gak roha? Lah anakku wedok kok ngomotan gua pecis? Iya nenek, gua tak kewaplok tenan gua. Anakku wedok Gleng. Lu anak wedok? Alhamdulillah senajan aku ini dagelan Gleng. Iya. Saja anakku ki dokter mantri. Duh. Gua yamu ku. Wes dokter jadi mantri. Neng gak oleh tak pesen. Le, kowe nek iso dadi dokter utawa mantri, aja nganti seneng karo pasienmu yo. Cah goblok. Kowe anggere seneng pasienmu tak pateni. Cah goblok. Jodoh rezeki pati ki sing kuwasa sing ngantum. Cari sapa? Cari sapa iku wis kabeh. Anakku perkara ora rezeki kok. Wong bayai Mbah Kaji wis tau ngendikan nek omongane. Mbah Kaji ya, Gleng. Jodoh rezeki pati ki sing kuwasa sing ngatur. Kowe nek lapor iso ngono iku. Kowe gak takon anakku kenapa ngono? Lho sebabe apa kowe anakmu ngono? Lho, anakku ki mantri kewan kok. Arep rabi. Masa anakku nyeni sapi. Arep rabi wedhus. Wedhus. Kaya pakane. Kaya gak. Pakane anggere wedi. Wong ngawur ae iku. Aku yo gak ngawur, Glen. Yo gak apa-apa. Ngono kuwi gak apa-apa. Jodoh rezeki iki pati sing kuwasa sing ngandu. Ngono mulane saka kuwi. Kowe aja sampe nyelaki. Aku yo gak nyelaki, Glen. Contone iki. Mbak iki ya ta sing dadi manten iki. Ya ta, awake dhewe ndongakno. Ndongakno. Dadi keluarga sing sakinah mawadah warohmah. Nganti kakek-kakek lan nenek-nenek. Ya ta. Bengi iki sing teko ya didongakno. Iya. Sing dhewe gawe didongakno muga-muga sak bubare nekake ketoprak Sri Kencana rezekine ora lokak tambah kebak kaya banyu milih Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Mupain niken. Alhamdulillah nyenengke wong sakmene kae. Tek ndang cepet duwe putu. Tak ndang duwe putu. Mulane saka kuwi duwe kudu duwe pedoman. Pedomane kudu iso ngenyangi molimo. Dadi manten. Lho, kowe iki piye to? Kowe iso ndlentehke. Ora iso iki lho. Kudu iso ngenyangi molimo. Molimo tegese ya? Molimo tegese. Mlumah mengkurut, modot mlebu metu. Mlumah mengkurut, modot mlebu metu. Kowe iki saru kok. Lah apa iso saru iku? Lah mlumah mengkurep modot mlebu metu. Mlumah mengkurep modot mlebu metu tegese iki khusus kanggo temanten. Mlumah wong manten putri nganten perempuan kuwi kudu iso mlumah. Mlumah. Lho nek mlumah mari. Aku nek bojoku mlumah ngono kuwi kudu. Wis opo piye? Lho,
ngene iki wong wedok-wedok. Kowe bareng ngono iku terus aku malah kudu guyu dhewe. Kowe iki model potongan kok ngono iku arep njuk piye? Aku ngene, Gleng. Goro-goro awakku lemu ngene iki. Wong nyawang seneng, tapi bojoku njaluk pegat ae. Apa? Lah aku esuk-esuk ora butuh butuhan iki wajib. Wong jenenge wong omah-omah. Nah, aku teko omah. Kowe bar tanggapan, yo akhirnya kangen lah bareng teko yo. Wah, teko omah nggonku tak goleki ge enek. Ireng ora enek nanti. Aku nager pas main adoh ngono kuwi, nang alas ki enek wedhus kuwi rek. Pas wedhus liwat, wedhus do kawin ki aku kelingan kowe kok. Nek kelingan aku. Celutunge polahe ndak koyo ngono kuwi aku. Oga, Gleng. Yo alhamdulillah. Iki akeh rezekine ya perkara weteng, aja disawang weteng, Bu. Ngono nek mbok sawang weteng mundak marek-marek, muga-muga wong-wong aja kaya aku, marai cepet pegatan. Iso. Bojoku ngamuk ae. Udangane ku ora marem jere. Ora yo ora marem apa meneh wong ketiga ora marem apa meneh wayahe rendeng. Leng. Apa? Lah wong aku dhewe nganti mangkel nganti gumun. Angger tak golek iki ketutup nyadae iki nanti yo. Bingung golake. Mlumah tegese manten wedok ku penggaweane mlumah wis cetha. Njaluk. Nganten lanang mengkurep. Mengkurep tege. Kuwi aja porno ah. Ora. Nganten lanang mlumah dhewe wedok mengkurep. Mengkurep tegese mengkurep ku wong lanang budidaya golek pangopo jiwa ya to. Iya. Nyambut gawe kanggo ngopeni bakale. Wong wedok. Dadi golek mengkurep. Apa kok ya? Bisa nutupi. Iya toh? Iya. Sing wedok ngatong. Ngatong. Karena mengkurep apa kaya. Wah, bisa jodoh. Nah, pelumah mengkurep modot. Lelelah. Adik bar pelumah mbok kurep adik jodot-odot. Tegese wong wedok kudu iso ngodot. Loh mbak, wong wedok nganten wedok kudu iso ngodot-odot. Burung cetha kok. Nggak sih mbok ngodot-odot itu apa nih? Ngodot kayane wong lanang. Ngodot kayane wong lanang. Ngomong mas Glen. Pelumah mengkurep modot. Mlebu. Lho, nek wis sedot nek dilebokno. Lho ya iya kudune iso. Tegese mlebu ki kayane wong lanang sedina entuk mregawe ki entuk pira? 100.000. 100.000. Heeh. Iya ta. Kuwi dilebokno paling ora 50.000 dienggo simpenan. Nah, sing terakhir kuwi metu. Tegese metu ki kudune ekonomi kudu ditulis sing tenanan. Iya mlebune 50.000, metu 50.000, kudu iso nyimpen. Ngono kuwi. Ora kuwi prinsipe ngono. Enek wong lumah mukur modot kok bingung perkara. Tak kira modot tukang wedok tukang ngodot-odot terus dilebokno ngono. Pikir kuwi kowe iki ya mudeng ora mudeng kok. Lho aku gak tau diodot-odot tok. Lho ora yo sing diodot apa wong bingung. Aku ngene iki ngentekno bantal pirang-pirang kok gleng anggar buta. Ngentekno bantal pirang-pirang. Padahal mbok guyu iku. Erai. Pola. Wong wedok kuwi ibu, Bro Gleng. Ibu. Yo. Dhisik mula wong wedok kuwi ibu kaya mbake manten kuwi bakal yo dadi ibu. Sebab apa? Wong omah-omah paling tidak iki sangune kebahagiaan iki satu, kudu duwe anak. Duwe anak. Mula bakale terus akhir diceluk ibu. Heeh. Surga kuwi di telapak kaki ibu. Heeh. Ajine wong wedok iki luwih akeh timbang ajine wong lanang. Kowe gak percaya? Apik-apik wong wedok. Kowe gak percaya? Gak. Contoh. Contone piye? Nang nggone Indonesia. Nang nggone Indonesia diadakan to, dipengati ya jenenge Hari Ibu. Enek Hari Bapak. Ora enak. Ora enak. Ya apik-apik wong wedok. Lho, rae nyatane kowe lunga nang Jakarta teko kowe manggon nang ndi? Nang ibu kota, enek bapak kota. Ora enak. Lho, tak omongi kowe. Kowe iki kok, kowe arep teko apa, Jal? Sing mbok njiki sapa? Sing tak njiki blabak. Blabak kah? Iya. Isore blabak apa? Lemah. Lemah kuwi jenenge apa? Iki lemah isore bumi. Bumi, bu to. Iya. Kuwi bumi. Kuwi gene sapa? Gene wong wedok. Lho lah iya. Ngomongi kok. Saiki tak takon. Tekonono. Nek kowe apik-apik wong wedok, saiki aku tak mbelani wong lanang. Lho, lha apa nek mbelani iki? Lho lho lho, wong lanang wajib dibelani to. Harus. Jakarta. Iya. Bebas hambatan jalan tol. Niki sing duwe tol kae wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Ya iya.
Iya. Iya ya. Sing bonci apa? Jakarta Surabaya. Jalan tol ora enek jaran wedok. Lah ya nek wong wedok nduwe tol ki nek mlaku apa ora ya ngene. Iya. Lah sing bonci apa? Papan. Sangi sore papan. Bumi. Bumi. Ini hasilnya apa, Glenn? Bensin. Bensin, solar, petramat. Hasil bumi. Hasil bumi. Nek ngetono nganggo apa, Glenn? Bur. Sing duwe bur sapa, Glenn? Wong lanang. Wong lanang. Ya ya, nek wong wedok duwe bur ape kudu bur dhewe kene. Ning ya padha wae. Padha piye? Merga apa? Kok wong lanang duwe bur? Ayo. Merga sing dibur apa? Bumi. Bumi. Nah ya. Mulai dicepno nang ngene wong wedok. Waduh wae. Lah aku ora metu lahare. Lahar apa wong minyak ngomong putune rek kok iso. Ora rasa kemlungkung. Ora kemlungkung perkarane apa kok iso. Wong wedok ki pancen ya rasa kok, Bu. Duh. Nek perkara rasa ki. Ya rasa wong lanang ah. Lah. Tetep rasa wong wedok nek aku saiki mbilani wong wedok ngoto. Wong wedok mangu apa ndelok ketoprak yeah. Sri Kencana rene nang ngene Pak Niken. Yeah. Wis nggawa payung nggawa gunung loro cek ngempet anake cek. Kuwi nggawa gunung loro ora kon wangi sapa-sapa. Lah wong lanang. Lah napa wong lanang? Budal ke omah. Jaketan des nggawa ndok esek kon wangi manuk. Ngawur ae. Tegese rusae perjuangane wong lanang luwih rasa timbangane wong wedok ngono lho. Ya rasa kabeh. Ora iso. Saiki yo gak Mas yo padha-padha. Padha-padha. Wong lanang karo wong wedok imbang. Imbang. Saiki wong wedok yo seneng. Yo to enek sing dadi lurah. Ana dadi lurah. Enek sing dadi bupati. Bupati. Ayo. Neng bojoku saiki kemajuan. Lha apa? Walah saiki dadi Patayat. Patayat. Wah, lha kok ora mudeng to. Bojoku Patayat iki anggar seminggu pisan nglumpukno wong 10. Jadi rombongane ibu Patayat iki. Ibu Patayat nglumpukno wah asile jamaah ngaji. Oga. Golek Patayat iki sing ora ngaji iki. Ora. Dhe terbangan kuwi nang ngene wong-wong. Ora. Lha apa? Golek utangan Bang Mekar nglumpukno wong 10. Berarti ra kono ra kene. Ngonku lak tak pikir-pikir ya do ngono kok. Iki golek gawean liyane gak ning. Golek gawenan liyane angel. Heh? Angel. Kowe lah ora di gawean. Ora golek di gawean. Jare kanca ndek kanca kok ngene luar sulur ki enek. Sopo ne? Bendel. Ya wong wis pirang-pirang setahun ki. Heh. Ora tau ketok. Dek anu saiki buka usaha. Usaha apa? Wah, usahane maju metu. Usaha maju metu usaha apa? Saya ini golek uang merongos. Duh, di kon apa? Ngemis. Ngawur rai. Uang saya ini dek nih pekerja keras. Pekerja keras. Angger tak telpon nih. Halo. Nanti ya. Merembang nih. Mau apa? Wah, ngetoprakmu laris. Ngetoprak apa? Ngecor. Jari ini. Assalamualaikum. Kowe iki lho mlebumu ki assalamualaikum sing kene nyauri waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho. Bingung aku. Mulai bingung aku cah iki metu mulai bingung. Kowe iku metu rene ya ta. Ora kok waalaikumsalam. Tok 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 assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh, cah iki. Tok tok mertamu assalamualaikum. Apa mambu lho. Iku manganem iku menyan tadi lho. Duka wabam batang tok tren. Ada apa sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok kono? Bilang dong biar gua paham. Assalamualaikum. Duh, thank you emang. Nyok. Ada apa Rene? Ada apa sih, Teh? Sik, aku lunyu kok. Nggih. Eh? Ada apa? Kowe mlebu omahe wong. Heeh. Kuwi terutama prinsip, iya ta? Prinsip jenenge mertamu. Mertamu. Paling ora iki sopan sithik. Heeh. Assalamualaikum, kuwi nek kanggone wong Islam, kanggone wong jaba kuwi kula nuwun. Oh, ngono. Ngono. Heeh. Iso
diwarai. Kula nuwun. Kula nuwun matamu kuwi. Kula nuwun. Monggo. Iki aku kok bingung kok malah to. Lho lek piye-piye aku malah bingung aku suwe-suwe kok. Upama aku tamune tak warai. Saikun. Assalamualaikum. Tok tok tok. Assalamualaikum. Yo gundul matok. Kowe. Salikun, urung sualan ngono nyaur kudune. Wong salikun yo. Luwun-luwun. Wong kok ngamukan, wong aja ngamukan. Wong sing apik iki lembah manah ora usah ngamukan. Apa? Untung bosok ngono. Bisnis saiki ono lumayan kaya kaya ne gedhe. Kaya apa? Kowe ndek Rembang jarene untuk burungan ngecor. Iki burungan. Burungan apa? Wonge kontraktor saiki. Saiki iki dadi kontraktor? Iya. Kontraktor apa? Iki tukang traktor tek ketek. Ora kontraktor. Kontraktor iku sini bangunan kuwi lho, kontraktor. Lha apa kok untuk tukang traktor iki? Eh, jebule iki kontraktor, kontraktor Pak Lurah brujul kuwi to. Layak aku kan dolan omahe. Aku krungu. Krungu piye? Pak kalau kontraktor jolodong ngono. Saiki kok mudak pangkat aku muni ngono. Kontrak. Eh, ngene lho Mas. Piye? Maksude ngene lho. Mulane nek guluman aja cepet-cepet. Iya. Eh, jolodong kae lho. Kontraktor ora kontraktor gak kontraktor. Lah rumangsaku kiri ya kontraktor iki kontraktor bangunan kalau lho iki yo wah buatinku ngono yo tenan kok. Gino. Saiki kemajuane akeh aku suwe ra petuk karo jolodong dolan main. Omahe saiki masyaallah. Omahe gino. Tenan. Sopah gak gede-gede. Lho blandar yo. Blandar ketokane mong lonjoran. Kowe kuwi saiki omah lonjoran. Iya. Lonjoran ngono to. Degang tenan kowe saiki yo. Wah. Lonjoran kabeh. Lonjoran kabeh. Iya, usuk yo lonjoran. Usuke yo lonjoran. Nek wong-wong digawe pesagi. Digawe pesagi. Ono gak? Utuh gilikan. Utuh gilikan. Apa iku? Pring. Iku kadang pitik ta apa kok kowe pring? Iki modern. Modern. Ya mergo dene dadi kontraktor kuwi. Kontraktor ora kontraktor. Kontraktor lho. Oh. Kowe iki mengapa do lapo kok do bingung? Golek bisnisan, golek. Mikir bisnis, wong iki ora usah mikir bisnis. Loh, kowe nek musa aku mbah masalah kowe golek dhuwit to. Alah golek dhuwit lah apa kok bengi-bengi do biayaan niku. Lho nek musa aku lho dhuwit lho nak dhuwit. Dhuwit. Lho. Apa lho? Sugih tenan. Oh, sugih ah. Apa? Sugih wong sing wedok ora ditkayani. Pangan dhewe. Aja tak sing wedok tak iduni ra iku lho iku. Eh, aja teko sing wedok lah gak ora sa teko wedok-wedokan. Aku ngomong karo kono. Wis saiki sugih. Sugih ah. Berarti nang mah mriki ana apa-apa ya? Heeh, oh, iya. Ana sing gak ana, Mas. Apa? Bojomu. Lambemu. Aja teko bojomu aku nek teko bojo. Ora lah. Dalah. Kowe kepengin dhuwit? Hah? Kowe pengin dhuwit? Gampang. Lu gampang tenan. Lho, anggar kowe iso nerokno swara kewan siji 50.000. Kewan siji 50.000. Eh, layak. Ora gelem notol. Duwe ning ngene lho. Iya. Ngetong duwe iki nganggo kantor-kantor. Ngene lho. Dhuwit-dhuwitku dhewe kok. Ya. Ngitung dhuwit kok wong wiritan ya tak delok. Biasa, kita kan wong suki. Suki. Suki iki. Yo, yo ndal ndal aku percaya. Lho ora percaya. Oh, percaya. Yo. Apa? Percaya aku. Lho kandhani. Sugih. Sugih. Bendel ki apa duwe? Duwe. Ndal ndal. Dituno. Kowe anake wong sugih, Den. Lucu jelas ah. Pak Mutino ngasak kok. Ya ada wong sugih ngasak. Ngasak iki ngomongmu ngasak iki nang bokem kok. Jarene sapa wong sugih lek ngasak ra eneng. Nek masalah dhewe. Iya. Kowe iso ngerokno kewan siji 50.000. Wah. Ngene ta. Ya nyok. Warane aku nyok. Lah wingi aku tak. Lah kok gak tau ora? Gak. Lah iya rek.
Lho kowe nesu padha wae. Ora munyuk. Wedus wedok ya. Mbek. Lah nek wedus lanang. Mbek. Iki wedus lanang. Iki ora wedus. Kuwi wedus lanang, wedus wedok. Ora wedus. Apa? Jar gandhek mutah-mutah nek kuwi. Nek wedus kok ngono kuwi. Meneng. Kuwi wedus iki dhewe-dhewe, kuwi ora wedus. Wedus lanang wedok petuk kawin kok. Piye? Mbek. Nek ketok kok persis yo. Terus ngene. Nek terakhir. Wedhus lanang. Apa? Ketoke kok tibang wedhuse karo kowe kok apik kowe ya? Lho omonganmu lho, Del. Apa? Sing klate wedhus-wedhus do kawin ki sapa, Mayam? Sapa? Kowe iso dhewe. Rumah aku nek kowe. Lho. Suarane titik. Yo yo, suarane jaran. Sosale, lekwe roh jaran kora. Wi wedhus lanang karo wedhus anu wedok kawin kuwi. Wah, rong ra wedhus. Apa jenenge jaran kawin aku ya? Megilan kowe ro. Lah nek iki jek 50.000. Iki nek iso bedhek wong loro engko pek kabeh. Lah nek suarane sapi. Moh. Moh ya wis. Iki dhuwit kok moh. Del? Apa? Lho lah kowe tak kei dhuwit modok wis, Lek. Sapi suarane ngono, Del. Lah ki mung piye maksud njajak kowe ya? Suarane asu. Wah. Suarane wedhus. Wah. Suarane banyak. Wah. Suarane jaran. Nah, iki cek 100. Iya. Lah nek suarane sapi. Emoh yo wis. Lah iki dhuwit moh tak wis. Aku dhuwit moh tak wis. Wi, sapi opo yo iki? Lah yo suarane sapi piye? Lah ni rek dhuwit aku. Wes wong kowe dek ning ngelas aku rambut balekno ngono. Kamarai. Duh, atus. Sejak duit aku kok. Lapa mbok kene kono? Suarane cempe. Cempe. Cempe suarane piye cempe? Lho kowe iso dhewe ngono kok takok. Atus. Duh, lha iki kowe iso dhewe kok takok. Duit opo gak? Heeh. Lho iki dhuwit kowe. Lho iki aku ngira. Oke. Suarane cempe. Wah, anang suarane cempe. Wong rodok kene nggih dadi kei 100 deh bocah. Suarane manuk. Manuk. Lah dari manuk apa kok? Manuk. Ubrukok. Wis. 100. Suarane sapi. Dari. Gelem. Lah nek aku muni mau dhuwitku ndak ilang bopek. Lah aku yo gelem. Kuwi suarane cemek sing cilik piye? Kah kleru. Ya piye? Kleru. Lah piye? Ah aku tau dolan nang Mamrang ngono. Ternyata tak apa jenenge tak delok-delok iki. Ternyata iki jek dulurmu. Lah nek dulurem. Lah aku dolan rono nang kandange iki. Aku liwat iki. Lek. Lek. Eh ora lek. Bek. Bek. Ngono lho. Kabeh kowe malah. Ya ampun kowe. Kowe ngene. Kowe kuwi aku kowe dak golek dhuwit. Iki dhuwit 300. Wong loro pek kabeh. Yeah. Tak bedheki sepisan iki lho, wis tak sok kene. Sepisan ae tok. Apa? Trek-trek apa sing gase ning nguri? Ora kuwi eneng. Trek-trek apa sing gase ning nguri? Ayo. Oh, 300. Ih. Trek
atret, atret. Lah gasen iki, mancale, mancale iki. Ngarep. Lah iya nek trek apa gasen ning guri? Trek gasen nang guri. Tronton. Enggak. Apa? Trek muat gas. Duh, kok iso? Lah jajal trek ning saiki trek muat gas gasen ning ndi? Enak gasen ning ngarep. Lah iya gasen ning guri. Iya. Lah iya. Iyo. Iki 300 nek rene ngadeg nek kowe. Hmm. Kan enek bayi. Nah, bayi ning kali Lusi. Ora bayi cah cilik. Cah cilik ning kali Lusi. Lah delalah enek boyo. Lah, bocah cilik kuwi dipangan boyo. Piye carane ngetokno bayi iki ning jero wetenge boyo ning boyone ora mati. Mati tek ketek. Oh, piye carane ngetokno bayi ning jero wetenge boyo ning boyone ora dipateni. Gampang ah. Apa? Boyo cekel buntute. Ora nyatek diasem. Dilep ngene to, cengking-cengking. Lho yo cengking iso anu wong cangkeme mingkem. Oh, piye carane ngetokno bayi ning jero wetenge boyo? Piye carane ngetokno bayi ning jerone boyo? Carane gampang. Iya. Tukokno kawa-kawa nek gak mendem tukokno arak. Ombene mutah-mutah bayine metu. Yo. Wis do crito opo? Crito ra cetha. Eh rapi keten. Apa ki? Crito. Setan kuwi roh setan. Roh. Setan kuwi dadi bisa dadi ketan. Ora. Setan sing sabar dhewe apa? Setan sabar dhewe. Ora nek ora nek setan ora sabar iku. Eh kandhani wong. Kuntilanak kuwi sabare pol. Lha kok sabar? Ora sabar iki ngenteni sing digodho. Menek nang kono dhuwur wit. Gak mudun-mudun iki gak nek wong liwat-liwat iki nyatane suweneng ning kono terus. Bintu. Wis atek ndasem lho kowe. Wis sabar lho Mas Setan iki. Kowe peko aja perkara setan. Perkara setan kuwi ngenteni wong liwat arep digodho kuwi gak nemono. Lho. Lho. Oh sik urung bar iki rek. Padha perkara dhuwit iki kok nang aku. Iku gurene ya. Musik ah. Ilang lho kiko. Musik ah. Apa? Iya to. Iya. Kowe ora syukur ngesot. Yo. Iya to. Iya. Kuwi pirang-pirang tahun kuwi yo kerjane gur ngono kuwi ya. Nang ngene rumah sakit ngedeni wong kadang-kadang nglosor, isot, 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 isot. Iya. Iya to. Iya. Sabar nang iki gendruwo. Lha nek gendruwo. Ngenteni cerita sampai ngenteni wong gendruwo loro kuwi to. Ndungokno tenanan. Heeh. Kuwi ora gendruwone. Lha iki. Omong anem yo aja teko gendruwo. Lha ngenteni cerita ngono bingung iki lho. Kuwi gampang. Nglipur karo masyarakat. Medang, Sindang Rejo, iya. Nenggone Marbudak, Marbudak, Mar Pak Niken, Marbudak kan? Mas Mar. Yo, wah lu apa balane sekolah di sini celuane yo, Marbudak, Marbudak, gue loh ade. Pak Niken. Iya yo, Pak Niken tidak saya iki. Oh, dia biar di SD ada. Buat dikira karuan. Baca saat ini. Sumpah buat dikira karuan. Kancamu sekolah. Alhamdulillah saya juga. Nguri-nguri nah, budaya Jawa aja sampe. Jawa, iya to. Kalah karo mancanegara, tayub. Iki meng diudani sithik. Sithik luwih. Nah, dadine Pak Niken ku adem. Hujan itu bukan suatu halangan. Hujan itu adalah dekorasi alam. Yeah. Iku dinteni para para menungso nek kene kabeh. Petani-petani. Petani-petani. Nah, iya. Wis. Heeh. Tigone wis suwe. Wis. Ya diparingi tayub. Tayub. Enak. Apa caping guning dijenglengno keto. Iya, Dek ya. Ayo, ntar ini. Hah? Ya itu salahku. Ya diparingi caping guning ya. Kagem para pinisepuh. Salah isu. Caping gunung dijembeng. Tayuk-tayuk ora sah dijembeng. Yo, kandhani rasah dijembeng. Jakau rini masih gosa umum.
Gonna